cilaka lung. Hah? Prajurit pirang-pirang kok dadi iso gepeng kabeh. Gepeng. Kuwi po iso susah nek ngono kuwi. Wong kanan prajurit kok ngono kok magepeng. Iki sing kena diarani emping menungso. Godhog glundung kangger maju. Kretes. Ana sing tumpang loro, sing tumpang telu. Pendeng kabeh. Nek emping tenan kuwi kena nggo gawe emlek-emlek ya. Bal ngempling menungsa, kowe nar minggat-minggat kono lho. Omongan kok ora iso serius. Aja nganti awake dhewe dadi parang cucuan prayoga saking mlayu wae dadi atur. Ana ora matur apa arep demen gegiles kae men kowe dadi emping sisan. Ana payek togok. Nek kowe ora ana engko ora ana penjahate, Kang. Mulane aku ki miminen. Tenimbangane kowe karo kemungkaran kesuwen, enggak dadi parang cucukan. Parang apa? Cucukan. Nyucuk borokmu. Parang cucuan ora cucukan jengkulmu. Ayo ninggalake paprangan mengkono nganti keglundungan godho ora urung cilaka. Mlayu wae, Kang. Sang Mahayekti sawusnya sumeti mungging patraban dan ciling sasongko sangking ngargerane ngerti karena tias ngandika Dimas Werkudara kresna Kakang Kopo wis bisa purna yayi pangestumu kaya entek wadyabala sing maju. Nanging aja banjur Dimas Bratasena mongkok dianggep yen to prajurit iki wis tapis merga keglundungan godho. Bisa kelakon Kang Keri bodho kalane. Wah, kepiye Kresna kakangku amrih beji. Terus to dimena wonten dawuh kok ora Bu? Mbak Ayu Musri Kandi timbali mrene. Iya dateng siko.
Kresna sinayeng manggilung mangruk mining Cakra Baskara kumiteraning asta Prabu. Senajan jeneng para iku wanudya nanging sak nyatane prajurit. Dina iki pun Kakang kuwatir yen to Senopati Ngastina mengko kang katon bodho kalane mula Jawa dikangilan. Ketimbanganmu Dimas Arjuna susulen supaya kumpul ana kene. Oh iya dateng sendika. Wonten pundi kok Prabu? Mbok menawa ana ngalas Kurumanggala. Dimas terus tajumna wae dawuh marang kabeh para wadyabala supaya siaga tata-tata jaga aja nganti telik sadipaya sendika kok Prabu. Kula nyuwun pamit kok Prabu sing ati-ati. Kang Mas kula nyuwun pamit. Ora selewengan. Sendika. Todoaning gunung Pancatnyana pinete winejang sang Padmanaba Kresna kakangku apa Dimas para prayoga matur ana ngersane Mas Wapati kakekku. Sawise peperangan iki paripurna. Kaya-kaya ora ana paedahe. Mengko karben Kakang Udawa sing munjuk atur ana ngersa dalem Kanjeng Eyang. Pun Kakang lan Siadi njaga mbok menawa kedadian Kang Nyalawadi lan tunggu sak baline adimu Si Arjuna. Kabeh mau gumantung ana Kresna kakangku rawet mengkari manut apa kang dadi kersamu. Lenggah ana pakon sawetara Yayi. Iya, Jliteng Kakang.
kayon gati uping angin sumya swaraning karenyan samirana awor kulawan riris lumrang gandaning puspita karnaning putyane titi sonyo madya atri raras rumedenge ngakoso Gucabat yang sirep ing peperangan duk rikala semana ingkang Sinuwunata Ndrawati. Paring dawuh maring Kang Rai Raden Arya Bratasena kinen kempal wonten ing Pakuwon. Utusan maring Kang Rai Raden Trustajumena kinen andhawaken para wadyabala. Anjagita tentreming Pakuwon ing Randuwatangan murih tan wenten sambikala ingkang lumebu telenging Pakuwon Randuwatangan. Ingkang kautus ngupaya marang Raden Janaka ingkang Rai Sang Kusuma Dewi Wara Srikandi wis lumebu trenging wana senajan to sipating manudya nanging saknyataniku kelebu senopati ning para kadang ngamarta siyaga dedamel mbok bilih pinanggih marang wadyabala Ngastina sumadya tata-tata senajan to kono wujuding manudya datan keguh ing perkawis den rencangi minggah ngarga tumuring jurang trilusuk wana perjaten tan ngitung marang pringgo bae margi awit sedaya para pinisepuh ing Wirata ingkang pinuju nampi bebenduning Jawata menggalaken kawontenaning peperangan kang dereng purna rinten pantara dalu tansah angrencang nuwun marang Jawata cegah darah kelawan Indra panuwunira tumrap marang para Jawata mulih para Pandhawa pinaringana pangayoman tumuli bisa nyirnaken marang angkara murkaning Kurawa ingkang sumedya amanggahi nagri Ngastina sangka wanter panuwunira para pinisepuh ing Wirata animbulaken pangaribawa ingkang langkung ageng sumundring ngakasa satemah akeh para apsara kang sami alok yen to kayangan tinempu ing gara-gara saya telu araras apior sorot lintang kumedap titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita karena ning putyanira sang Dwijawara
ambreng lir kumaraning madu bronto tandraning goro-goro bumi gonjang langit marang tangisi bumi kulawan langit pangisi bumi lindu sina kaping 7 lemah bengkah bleduk mangampak panjang sapi gumarang pengaluping srenggo akeh tramtu kang mati kapentang telo mina kesatan waris satu tanantuk buga gagrek rone mandiro pangising langit banjir bandang tanpa sangkan udan barat salamangsa kluwung pating palengkuti jemang kara-kara dedet irati gunung longsor tarung padha guru gurita jagat kagiri-giri akeh para tukang sami nuwun pandita kang sami manekung prandil datan katarima mulat ing gegono lan ketingal amendhelong wetang ketang apa lintang pindorina entuk rontol idadate pating kelawer kelara taun pating celoro maluduk serang kawatirta kang mangambak iki nebur kinocak gambiraya pintu isine manangkap bucat-bucat to menceng poting ugal-agil ngakak tutuk sarantu bugo petit kupat kapitan lir pecut penjalin tinggal akeh dewa-dewa kang sami kantaka widodari anjene kepati warga tering gunung jamur dipa kang anggegilani ing akasa ketingal Bramarkata kaya muta-muta geni Sangwan Grinata mrica kanton ing goro-goro nyandak tirta kamandhanu katetesaken sirpa dosa nalika sirping goro-goro swara pindha gundala sasra jumengguring akasa kaya mbelana bumi gundala gelap sasra 1000 kaya gelap 1000 muni bareng
Yan kala lodra bojling belis lanak jeng-jengan. Lah ana wong mlaku wayah beduk wayah tengangin ora ngidung ora singsot. Ora gelem leren. Tak jangkah saka kaduan ing pengangkah bakal tak tadah tara mangsa. Jebul Kakang Kutuwa Kakang Bathara Wisnu. Kakang Wisnu. Apa karung kala arti ndak ana endi sarimbit karo Mbak Ayu Betari Sri ing pengangkah bakal golek penitisan ana sing selapa Kakang Wisnu apa karung kala arti ndak ana endi sarimbit karo Mbak Ayu Betari Sri ing pengangkah bakal golek penitisan ana sing selapa isih do dinggu panitisan kok golek sing sela lah kok dadi karung kala kok raga-raga arep ndak pun Kakang iya mergo Kakang Wisnu mlaku wayah beduk wayah tengangin ora ngidung ora singsot iki sak benere kuwi klebu Sukerta aku mau ora ngerti atungane Sukerta iki kepiye sing kudu dadi pangane Bathara Kala oh tak kandhen bocah untanganting anak siji tanpa tunggal kuwi dadi panganku ora tak pangan menungsane ning mesti tak pangan rezekine Gedono gedini anak loro lanang wedok ya panganku geruger lawang anak lanang loro ya panganku kembang sepasang anak wedok loro ya tak pangan sendang apit paturan wedok diapit lanang pancuran apit sendang lanang diapit wedok ya panganku kalah 12 tak hitung-hitung ya dukuk lak sate ayam ora anak wedok 5 serimpi jenenge ya tak pangan anak 5 lanang kabeh ya panganku sejene wong kang salah wayu mlaku kang wayahe beduk wae tengangin kuwi tegese wong kang koncatan wayune kudu tak pangan edian sejene wong luput gawe omah kampung wis rapet rane tutup keong ya tak pangan wong adang dandange rubuh ya tak pangan alah 12 kaya doko-doko mecake gandhik pipisan ya tak pangan wong nrumbat kambil wis rampung sumbat ora digletake ya tak pangan ngetok pring bumbung sing ora ana rasa ora dipecah ya tak pangan ana nuk turah ya tak pangan nek upamane sing turah mau nuk ning mambu doyan ora doyan aku nek nuk mambu gandeng aku iki dadi sedulurmu tuwa merga saka ora ngerti kanan iki aku njaluk pangapura ya dia aja tok pangan aku ora ngerti tenan ngerti nek awakku iki kuru ming karek balung ngetok nek tok pangan mengko ora ming kletak-kletuk aku gelem ora mangan Kakang Wisnu nanging ana pitukane senajan kowe durung ngerti tak anggap kowe melanggar karo aku pitukane apa pitukane bojomu Mbak Ayu Sri dadi tekku oh alah 12 ya mengko tak taline ya dia nek pancen gelem ya pek nek ora gelem aja tok jiat awit katresnan kuwi ora nganggo wenang kejiat jajah saiki tari miturute klirak-klirik genah nek tresna karo aku Sri Mbok Desri
Yuk nalarmu ki lemu doble ki ngapa? Aku ngantek judek aku. Yo anggepe ki le srasri ki ngapa malai kelingang. Tuan aku tingak-tingu. Sri sapa? Tak kira Sri bocahe dhewe jebul. Petro ki dadi Bathara Kala, aku didadekke Wisnu, kowe Sri. Aku Sri wedok. Lah iya. Engko nek meteng. Apa ming Sri wedok kaya mak beduduk meteng. Oh iya, manut aku. Yajeng Betari Sri. Aku muni piye? Aya muni ndoke kurang. Kampleng sisan kowe. Ame nyuwara sik kok ora iso. Lah karang nek ora tau-tau, kabeh ku nek ora tau nyerambah ya dog di. Apa iya apa ora? Mengko aku kebacut dadi Sri gek kowe mengko karo aku ora tanggung jawab. Apa bojone kok ora tanggung jawab? Tanggung. Oh iya. Tuturana ki, Truk. Betari Sri ki nek nyuwara alus. Ana apa Kakang Wisnu? Ngono. Kowe kanggo nebus kewiranganku ya digelem kowe bakal tak pasrahke Bathara Kala murid dadi tetimbangane adikku Sikala. Troniba. Kubarniba tangi. Iki lelakon apa ing atase wong bojo kok diparing-paringke aku Gemang Kakang Wisnu. Nek pancen kowe ora tresna karo aku tak trima bali wae ana papan dununge wong atuh aku ora nderek panjenengan. Aku nang ladeni Bathara Kala aku trima mati Kakang Wisnu. Ngono. Apa kira-kira lambiku ora kalu kok? Ayo di anakmu disimpen ket yahe ke ya. Ana lambe gawe omong kok iso kalu. Ya wis siap burung. Wis. Kat. Kono kat barang. Diajeng Betari Sri. Kowe iki ngapa? Ajare niba. Ara ya mengko kok. Alah 12 wis tuana wis siap-siap malah. Sise kon mengko ama silak wengi. Apa meng joget kok wengi ya men kaya. Diajeng Betari Sri. Apa Kakang? Kakang sapa? Mau jenengmu sapa? Wisnu. Kakang Wisnu. Amarga pun Kakang luput marang Bathara Kala. Jeneng para gelema dadi bojone Bathara Kala kanggo nebus keluputanipun Kakang. Saiki, Lah gek tangi. Hah? Gek tangi, iki ki mung nibathok. Ha iya, apa edahe apa? Yo karepe ki ngapa neh kok dadi yo. Mung nibathok. Nangis gong nangis. Kakang. Menawa aku kon ngladeni karo Bathara Kala aku trima Gemang Kakang.
jalaran aku ora tresna karo Bathara Kala kok dadi aku kon ngladeni karo dhewek aku trima mati kakang. Nek pancen kowe ora tresna temenan karo aku tak trima bali ana ning Depok. Nanging anake tak tinggal. Oprek. Kok yo anak barang. Aku gemang, Kakang. Ing atase bojo kok dinenek iki lelakon apa kados nan kumeng mligi ana panjenengan teka banjur panjenengan nampik karo aku, Kakang. Iki lelakon kok kaya ngene iki kepiye to, Kakang? Nganggo iki sisanya ora. Ngawur wae suwe-suwe. Ala ya nganggo tangan mosok ke blegi kayu semono gedene. Angger Kakang jer. Aku gemang jer. Anggepmu ki yo siraku ki jes ngono. Aku gemang jer. Wes tangane semono gedene ngamplengi wong. Lara. Ayo lara. Alah kowe iki kulinane kerengang kok lara. Gene musuh telu ya panggah. Ala nek dong agek perang. Perang ya ora panggah. Ngono dadakku kan meweka. Ya gelem-geleme mungsuhe kuwi. Ora glendang-glendang bapak rene ae mlayu. Yo. Tunduk gagateng ngerang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo candha mongko kalimo candha jagat sanyata patupate sasise sapiku marang
dawaning kang swara tanpa una tanpa nida lamun jinarwa. Senajan to katuna inten-inten bumi sloka-sloka celeng kapendhemo sak dedeg sak pengawisih ketingal mancur tejani. Ingkang bisa murmakani goro-goroan mungkasi goro-goro kejaba mung dewa ngejawantah. Kalebu wulu cumbu ing mercapada ingkang tinanggenah momong wijining ratu ingkang utama. Yaiku Ki Lurah Semar Badranaya, ya Ki Lurah Semar Badrayana. Ya bojo Gatinayantaka marga ewuh, ya boga sampir duda anangmu. Ingkang kinal ruwang putra tetiga lembajeng Ki Lurah Nalagaring panenggak Ki Lurah Kantong Bolong ragil Ki Lurah Badung. Prisonggeng putra ilang saking pandulu kagiat pungun-pungun Tyasura Ki Lurah Semar Badranaya kepareng lucitaning driya kawijit. Luwih ewuh Lurah Semar yen tinulung jalu yen jalu dodemu ngalir pawesti yen wis triya bawana langgeng. Aku ki rumangsa duwe anak teluwe kok sing kentir papat. Sing jenenge Gareng karo Petruk lan Bagong ki anggermni padha gojek pating regejeg. Tanduran nganti padha lesah, dangiran padha madhet kabeh. Bareng diceraki wong tuwa mak glibet ilang saka pandulu kok rumangsaku menungso kok pengawak setan. Bocah ora patut banget pancen gelak-gelaing bumi panukspaning jajalan. Watak angkara budi candala panjenengan. Lah wong mingadi kancani wong tuwa kok mah minggat tanpa pepuyan nek pancen dasare bocah ora dong ora kelakon kok ana wong tuwa teka kok malah padha lunga. Njur aku ki dokon ngopo nek kok ngene. Teka keri-keri bocah ora nggenah apa-apa diresiki apa-apa diresiki. Ming do takon sing adil, sing guyub, sing rukun. Awit guyub rukun bakal muwi kasantosan. Lah srawunge karo kanca-kanca kuwi takon sing duweni unggah-ungguh tata krama. Awit tata krama iku bakal ngilangi panyendu. Unggah-ungguh iku bakal ngilangi marang pandakwa sing ala. Ora ana wong unggah-ungguh genep tata kramane apik kok didakwa elek. Lah, uripe manungsa kuwi mung arek kosok balen nek kepengin kajen ya ngajenana karo liyan. Nek kepengin dibasani ya kudu basa karo liyan. Ngono kuwi mung arek kosok baline. Lah karo sedulur rakur karo tangga rakur apa ora aji godhong jati. Jaman ora genah nek anakku ki pancen. Api ing jaman ditut muri bisa kelakon dadi kekuatan andayane nek anakku kok malah ora. Ora bisa manut marang kanan sing apik ditutake sing ala diguwang ki ora padha nggugu cengele dhewe-dhewe. Anakku ngger nala graweng. Pretuk
karo Begong. Kowe do mrene iki kanane agek kanan keruh aja padha pating brudus. Lah nek nganti mengko danggep mungsuh apa dipentung karo wong. Mbah, anak-anakane panjenengan ora genah. Sapa kuwi klita-klitiku ya? Kowe kuwi le sing mlaku-mlaku nurut karen ning pinggir lurung. Nyengklit keranjang nyunggi arit. Sinten, Mbak? Lho, kowe kuwi kok malah wong le ngendika mon klentu kok turut lurung pinggir kalen nyengklit arit nyunggi keranjang, ono keranjang disengklene medhotke kolor. Wangsulan ada omong ngono. Bocah-bocane jora. Nek wong tuwa kleru ki mah do digeguyu. Pira boro niku klentu mbah saene ngaten ngono kok malah padha kemekelen. Kowe weruh gareng. Wau nembe mungel teng ngriku niku tak bandhem srandal lili angger kok ngono. Gareng anakku, ora kok gareng pung. Oh, wau nembe teng ngriku niku, Mbah. Dipun oyak-oyak lare alit dipun wetani wonten terwelu ucul. Ajen bentuke kok terwelu. Aja do dosa-dosa kuwi bocah gek. Agek lara dodo. Agak tak upi-upi tak tambani tak kon mangan kirik mentah. Aku malah dodoyak-oyak padake terwelu. Petruk kowe weruh Petruk. Yen kira Petruk wau teng ngriku niku tilem teng pinggir kalen. Dipun betakaken alu saking dusun dipun nyono wonten pelus mentas. Ais. Anak menungso kok padake pelus. Jalaran pakulitanipun kura kantong bolong menika kaen lendut lak sami. Jen iya tenan. Bagong lho. Yen Kang putra Bagong wau dipun beto sederek anra. Weh, dosane apa? Nyambut genter katutan sinjang gangsal mboten diwangsulke. Apa ya isih do ngelih dipakani bapakne kok ngono. Kelakuane pancen aku dadi oleh jarik 5 kok aku ora dimehi. Aku njaluk tulung ya Le golekno anakku sing jenenge Gareng. Mengko tak opahi 500 ning aritmu tak pae. Wah mboten angsal. Ngaten mawon, Mbah. Kula aturi gending mawon mangke Kang Putra rak sami wangsul. Iki zamane agek zaman ngrekoso. Kanan perang. Aku kon klengkang-klengeng gendingan rak jane rak ora wangun. Namung kangge ilo-ilo Mbah supados Kang Putra sami kondur. Pun nggih Mbah kula tak ngarit dapurmu. Ngarit luweh-luweh karo wong tuwa sak enake dhewe dilekongkon wong tuwa durung wangsulan sing kanthi jelas wis minggat druhun kepeksa klengkang-klengkang gending iki coba mengko tak tintingne gending sing kepenak pelok bom mawon Mas arep gending sing apik diwiletke rangkep sitere tak kencengne dhisik. Napa? Mas pedhot, Mas. Iya, Bapak.
Suaraku nek karo Walanggana mesti menang aku. Ayun ayun Wah ya arep tak lipur sing kaya ngapa wong karang agek kanan-kanan gegemblung. Peperangan ora leren-leren. Kene gendingan krungu swara pating jledor, pating jerit. Dadine ya mes ora enak. Nek ya ora enak kaya tak pangan. Gending iki ayun-ayun. Ayun-ayun ki mengku karep. Sing tembung ayun kuwi ngarep, nek ayun-ayun ngarep-arep. Ora ana alane manungsa urip ana mercapada aja sepi ing pengarep-arep. Tegese pengarep-arep iki kabeh mau tak gayuh murih bisa tata titi tentrem ayem-ayem para mong-mong aku. Senajan to swasana perang muga-muga pinane unggul jayane. Pengarep-arepku sakwise bisa tata tentrem, bisa sumpulur kabeh sing padha nyambut gawe nampa rejeki sing gedhe. Njur do ngenehi aku. Jeneng ayun-ayun ki pancen sak uru iso gending sing tak senengi dhewe pancen ayun-ayun. Siji ayun-ayun, loro bondet. Aja sakempeng dadi wong manis. Wah. Dadi alung
pancen apik tenan. Nino nino no nino nino nong. Monggo girongane iso suarane iso werna loro. Nganggo payung ngilo. Sing siji nganggo kapayung motho, sing siji nginang kambing ngilo. Nganggo payung ngilo. Apa iki? Ditibake gending meneh nanging kudu digobyokake ben do srem. Nah. Wong ngangger cacat panjenengan. Lah bapakne joget kok disediani sumpel ki nek ora panjenengan. Ora ngrasake wong tuwa kok polahe dudu karepe dhewe. Ora nono gambya ngendi sire kok ngantek kitik. Dhuwure ora jamak. Oh, bareng tiba telebuk mlayu kok entok dipelecit anakku. Sampeyan niku wong tuwa kok ora tau mikir. Pancen aku ki senengane nggon gending. Anggera muni madang sing wareg, nek urung krungu gending tetep ngerus. Ning nek krungu gending arepa madang kae tetep ora patek doyan. Ming cok tak jukoki lawuhe. Niku wae gending napa, Pak? Ayun-ayun karo disambung ayu lamis. Ayo pancen jiat jalanan gelak-gelak ibu warung nek gelak-gelak ibu panis pae jajalan setan pengawak menungso wong tuwa iki watak nasar kok ngono kuwi jeneng wong tuwa sing watak angkara murka budi candala. Ora candal-candal. Ayo gending sing apik, nembang sing apik. Kowe mengko jajal gelem gending sing apik, nembang sing apik aja takon dosa kula tak tendang sikil loro bisa keringkangan kabeh. Kula
didhawuhi gendhing, Pak. Manggatake nggih, Pak. Tembangan kula mesti sampean durung tau. Nadyan aku bocah gunung. Ya mah kok nginang karo apa? Apa kowe ra kelingan? Dolanamu ki sono-ono wae. Bocah gunung kok ya didongengke kok jan marai meranani atiku. Aku anggar krungu swara kaya mengkono kuwi keperanan pikirku kaya kepengin urip mendampingi karo bocah gunung. Nadyan aku bocah gunung. Iki larasane iki kepiye ta iki? Ada padunungku. Waton kowe iki ora. Lah wong karo larasan kowe ora niteni kok. Senengane iki, Cok. Nimbrung-nimbrung. Lah dimu Petruk nang ngendi? Anika napa teng mriko? Aku tak kepengin kumpul karo anak mangan ora mangan nek kumpul. Petruk kono rene. Mangke kula kalem. Kang, nggih, timbali Bapak. Mangke kula suwaneng Kang. Ya. Karo sinambi rengeng-rengeng le. Nggih, sendika. Petruk wis.
jenenge gending apa le? Sri Kaloka Pak. Wah pancen apik temenan. Ning diselani nganggo kinang karo ngilo ora iso, mboten saged. Hanya senengane bapak ki kinang karo ngilo kok. Nek ora ngilo ki njur ngapa? Semelang nek dubange ndledek-ndledek. Niki nek dienggo gawe wong telu apik malih Kang. Piye upama kula sing murwani ijo nganggo biru Sri Kaloka tinabur rencang wiyoga monggo ta mampir Mas ngombe limun iki teke sapa mestine ana sing ana wewe njur ngriki nyambuk ngeduwe lolo ing jala-jala ijo cucuke abang separo remit kowe jan sulit temenan ning kira-kira nek dipraktekke aku ya iso Pak wah wong tuwa wis cerdas ijo nganggo biru Sri Kaloka tinabur rencang pradonga manggata mampir Mas ana wewe mampir Mas ana wewe ayo sing tampilke ada gila ngombe limun dhisik iki tak sapa mestine ana sing duwe ana wewe oh ya urut-urutan iki isih kepeksa kelimput ijo nganggo limun mengko biru Sri Kaloka tinabur rencang pradonga monggo ta mampir Mas ngombe limun iki teke wewe tak siapa wewe apa gumbil ambemu kuwi karang sing jenenge girungan ki nek siji di wong telu kuwi pancen ora kepenak. Siji di para telu kuwi pancen ora kepenak. Nek upamane wong siji gerong telu iso. Turutan. Kaya Kakang Mugareng iki. Ngempul jae wanak nyak-nyakan we. Nek girong telung kenanti wah Bagong kon rene Bagong nang ndi Bagonge turun sing wedok kon buka ana bagong-bagong sitoke ora gelem gugah. Ketundang adine. Mengko wajan. Engko tak undange mengko Pak ora. Mangejak Bratayuda. Rene le, cintingke pelok barang Pak, ya. Kula tak sowan mriku. Tak lelo
Nek kowe dadi bapakne yuk gareng dadi anake tok gendong ngono. Wangun dadi anakku. Wis meneng ya Le, ibu agek tindak. Engko rak kundur blonjo kok diolehke anu ya Le, buntelan watu. Makon golek material. Cup, arep mam sambel po. Cah cilik kok dulang sambel. Cup, pancen bocah ora oleh ya. Celeng iki ora. Ora ana wong ngomong anak kok dibruk-brukke. Lah wong anak ya kurang ajar, gendong nyela-nyela nguyuhi. Kowe iki ora genah. Lah witene denyet-denyet. Sapa sing kuat utenge denyet-denyet jajali. Anak telu kok karepe dhewe-dhewe. Sing iki karepe menang-menangi dhewe mrekejel ngeyel. Wong gobloke kok ya ora ngrumangsani goblok. Tole Petruk, lun lenggah sing apik do tak kandhani. Bendaramu Janaka kuwi jaman sirnane Sinuwun Mandaraka. Seprene durung kondur. Wah, Sinuwun Mandaraka iki seda. Wis rada suwe. Alah, jan wis. Ayo aja dadi atine aku ora iso mengunjungi gugure. Sinuwun Mandaraka gugure. Ayo padha diadepake Bendaramu Janaka, aja nganti padha sinambi gojek mundhak nampa deduk.